Arep diomongke kerja ngoyo, ya ora apa-apa. Arep diomongke nguber donya, ya los sak karepmu. Lah arep piye meneh? Jen kehidupane kabeh wong kuwi beda-beda. Ya mungkin awakmu beruntung iso terlahir saka keluarga sing serba ono, sing duwe kepinginan apa-apa, gari apa. Beda ro aku, sing duwe kepinginan apa-apa, ya kudu ngrasakne rekoso. Nek aku ora rekoso, ra iso ngrasake enake sego bolo. Saestu, ampun dipaido. Masalah yen kon berjuang.